Yo, Mas Garing diaturi rene. Hawane adem dikiprahke men obah. Iya. Dikiprahke sesek kae. Nah. Pokoke aja nganti gondeli luwung nyuru kok. Nah. Mas Garing iki nek kiprahane sesek ngono kae wah jane kaya elok tenan. Bendrong. Monggo. Yo. Monggo. Bateri jamak. Wah, kitena urung diantren wis jak omong kok. Ayo kudu semangat ngene. Wah, obah iki awake saya panas saya enteng. Wah, ya saya remuk kuwi kok. Kok saya remuk iki Wah, piye? ya pancene wong turu kok kon pecicilan ngene. Ayo no, awit tekno wong hawa kaya ngene kok ya. Wah, akhirnya kelmek wangine teko. Nggih. Ah ning ngarep adem dikaya ngapa nek gandeng isih dirubung para pamirsa alhamdulillah awake sewanget. Tepuk tangan untuk pamirsa. Boyolali. Waduh ora hebat. Sayaene lho Mas kepareng nunggoni panjenengan iki. Niki sing diarani seniman yen ketrima ngeten iki. Nggih. Suguhane banyu mili. Heeh. Kathah sing mirsani kejaba entuk materi wujuding dhuwit uga entuk kemaremaning ati. Betul. Heeh. Leres. Ya iki ngene lho, Mas. Seniman apa wae kuwi tujuane gur siji. Apa, Mas? Pamer. Oh, nggih. Ya yen pamer kok ora ono sing dipameri ya muspra to, Mas. Pamer bab sing positif, pamer aja-ajak marang kabecikan. Nah, kadidene para pemundhen kula sing kepareng lenggah ana kementerian kita lingkungan hidup dan kehutanan kuwi milih wonten Kabupaten Boyolali merga akeh sing cedhak Merapi. Iki dikhususkan untuk para kawula muda. Merga sing kulino mendaki gunung kuwi cah nom-noman. Ayo padha melu njaga kelestarianing lingkungan. Kula cocok Boyolali. Awan kuwi panase ora jamak ya aja obong-obong. Wah, jenengan mau nyebut bab jangan membuat sampah plastik sembarang 4 wingi 17-an nggonku ana lomba daur ulang digorok.
Oh nggih. Bojoku melu nganggo tas kresek luwih yo nganggo rok bareng tak sawang-sawang kaya kacang. Iya. Iya kaya kacang atom. Kacang atom ning jero plastik. Iya. Lah, pripun Mas? Ide sing positif. Jangan sampai dibuang sembarangan, dimanfaatkan bahkan bisa dijual. Kula wis tau ngerti nang nggon medsos, Mas. Nggih. Dadi bangsa sampah-sampah plastik lan liya-liyane niku didaur ulang iso dadi paving. Lho, niku mbok menawa ya iso kanggo anu tolak ukur nggo ide. Nggih, leres-leres nggih. Ya saurarane mengurangi pencemaran lingkungan. Betul. Nggih. Sehat aku ya kae. Lah ya kudu sehat no. Luwih sehat meneh nek walang kekek. Ah, iya ta. Joget walang kekek, monggo. Metu sore penak, metu bengi ya penak, metu esuk nggih anget. Andane ya. Wis pokoke aku tak jajah kabeh tak emploki bangsa. Lah wong pripun panjenengan iki wis diarep-arep karo para panitia Gareng Semarang lho. Katelahe gareng asli. Nadyan tau ke gareng ning panjenengan iki pancen duwe keluwihan dhewe, ngono lho. Ya. Kabeh iki ana luwih ana kurange, ning panjenengan diwawas. Nah, plus minus dadi ora ana sing sampurna iki go rokok tok. Yo lek tekan rok. Lah witeno pancen wong ki ora ana sing sempurna kok. Lah nggih no, panjenengan dirubung piye semene kae kok. Kok sik kok kaya badan kok dirubung lho. Lah ya kan ayo dipirsani piye oke. Ditonton wong akeh aja dirubung kok. Lali nonton apa ora ngrubung kena ya dadi siji. Lah ya wis pokoke dipirsani ngono. Nah, niku mung pengen ngerti jogete Mas Gareng. Nggih. Urung nek joget serampak cara Tulungagung yo. Piye apa ora elok ngono kuwi? Sapa sing ora ngerti Mas Gareng Semarang kuwi? Dini napas buatan, Dok. Dedi napas buatan. Sapa mau? Dini kok Dedi. Kuwi Dedi.
Ya dia kokop-kokopan. Tak kira nek Dedi. Wah, Lah kuwi sing kumpulne Dedi kok Dedi ya. umpane. Loh, wis diomongi ngene iki oksigene tipis ya kon polah ae. Kowe aja. Ku sik tak ambekan sik. Ngombe. Oh alah. Ngombe. Le, ngombe kopi le. Oh ngombe kok ngarani. Mangsamu mbok kombor iki jaran lho we. Ah, nek tenan Mas wis kanca-kanca kerawitan arep ketemu jenengan iso seneng nek Mas. Seneng. Wong nonton karo dahar kok. Kok sik ta. Kon nesu perkara dahar wong iki ana kewajibane dhewe-dhewe. Apa wajine mau ngopo kene nyambut gawe mangan ngiming-ngiming kowe. Iming-iming kowe. Ora sah meri perkara daharan panitia wis cawis kok ya. Kanggo sapa? Nggih jenengan khusus no. Oke matur nuwun panitia. Waduh, matur sego sambel goreng, teh, kopi, jeruk ya toh. Nggih. Soto dadekke sak kresek. Kuwi turahan. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Men ora krasa di blender karek iki. Romansamu wis ora iso mamah no. Wah, ku jan sia-sia kowe iki kan karo aku sia-sia bae. Aku ngerti wong ngene melu Pak Anom aku. Alah. Ya Melu sudah kowe. Pak. Mau ndelek pae malah kon ngeroki ngono. Wegah aku wis pokoke bengi iki tak merdekake aku. Lah apa ta? Ya ndelokke bangunan lho aku senenge Raja Pak. Kok ngono? Iki kawasan pemerintahan Boyolali sing apa ki jenenge anyar. Sing anyar nggih. Oh, Bangunane piye Mas panjenengan kok sajak kaya wong ngerti kaya arsitek wae. Lho aku ki termasuk saka guru kok. Oh nggih to. Heeh. Dadi apa to Mas panjenengan iso ngarani bangunan apik niku apa? Anune apa napa kiat-kiat iki apa? Bangunan ki supaya kuat Nggih. salate gur siji. Apa? Ning dhuwur daratan. Kok sik. Iya bener. Iya ta? Iya Wis ora bakal kowe ning dhuwur banyu ya goyang. Oh nggih. Ya ning langit ambrol. Iya nggih. Ning dhuwur daratan kok sampe iki. Iya wis bener. Iki sing diarani ha iki genah iki sisteme pondasine iki mesti anu iki cakar bebek iki. Cakar ayam. Walah ayam iki cilik yen bebek gede ngono. Ya luwih kuat ngono ta. Ora ngerti bangunan kok. Iya iki kok. nggih. Lah wong ki tenan ki. Ki yen ki temboke PC, pasir semen. Oh nggih. Pasir semen. Iya. Ya lah ya ora bakal nguciwani wong pusat pemerintahan iki melayani masyarakat dengan baik, mula bangunan ya sing becik. Ora mung bangunan secara kasat mripat ning uga mbangun marang jiwane para sing wis dipercaya melayani masyarakat. Nggih, aku aja mleke aku masjide kono wis tau lho aku salat ning masjid kono. Banyune ngitir. Lah yo sanyune ra diurupke. Lah iya pas aku pas wudu ngitir aku terus Mas banyune ngitir diuripke. Lah nggih, ora sah dadak anu panjenengan rasa bingung. Apa? Tak goleki kanca ben anget. Iki. Kula nyuwun tulung karo Mbak Rizky Handayani karo Mbak Rizky Ainanda Utami. Rizky Handayani karo Rizky. Heeh, iki Rizkyne ning loro iki. Dadi Kyai Boyolali kene kebak Rizky, kebak rezeki. Amin. Mriki mangga ya Mataram. Yo. Larang disampir kumain. Duet Apa? duet R. Wah iya. Rizky. Wah, Jan, iki sing diarani duet siji separo ya iki. Siji separo ya. Iki siji ki separo. Oh separuh nah ya wutuh ngono kok ya. Utuhane dedeke kak ya paruane Rizky sing Tak kenal maka tak nikah. tak sayang. Mos disayang ora dinikah kecut. Oh. Se. Kenalan sih ya. Urut dur ya, Nduk. Nggih, monggo. Lho di percaya. Kuwi lho. Semono gedene ora ketok. Dur jenengmu sapa? Nggih, Pakde, nderek tepan. Heeh. Kula Rizky Ainanda Utami. Cantik kowe.
Kula asli saking Purwodadi Grobogan. Purwodadi Grobogan. Wah, cedhakku. Nggih. Semarang Purwodadi. Aduh, Pripun? anu nun sewu lho aku arep takon. Wis di bojo urung? Sampun. Kowe Sampun. Oh ya wis ora masalah wong bojomu ora ana kowe kok. Kula nggih bibar-babaran lho Pakde. Nggih. Bar doboli lho. Kok doboli? Cara Banyumas ki yen nglairke iki doboli. Lah ini ya ora pas kok Ya wis ora apa-apa, anakmu lak dimomong karo bojomu ya ning omah ya. Ya, anu jenenge nyambut gawe. Lah iya. Nggih. Sing wedok ning kene, sing lanang momong anak. Lah nggih. Kuwi pancen wis kewajibane dhewe-dhewe. Betul. Nek pas ngene iki sing lanang ya melu gender. Lah kuwi. Sing lanang gender kuwi bojone. Sing geder kae? Bojone Tumon. Rizki. Kalau bojomu kae lah. Enten napa Pakde? Lah ya kan tak dedule bojomu lho kono. Wis, Kira sih ngomong wae. wis karo kowe cukup sekian dan terima kasih ya. Mbak Nah, ora wedi pe aku kuwi. Ayo genti iki. Jenengmu sapa? Nggih Mbah Kong, nuju dalu. Niku pantes lho Pakde, Mbah Kong kok ya. Ana ya di hadapan umum kalayak rame yo Ya jujur kok ya, jujur kacang ijo wae. Ya wis Pripun Mbah Kong? Nggih. Pripun Mbah Kong? Jenengan mboten katisen. pijeti mbahku. Iya. Heeh, wijeter mripate lho. Men ora kira. Malah ireng-irenge. Mekira kok dipijeti ireng. Jenengmu sapa? Nggih, nderek pitepangan nami kula Rizky Handayani. Rizki Handayani. Rizky Ananda, Rizky Handayani. Ya mesti bapakmu juragan bakso Handayani ya. Ya, Ora, kowe bocah ndi, Nduk? Kula aslinipun Ngawi. Jawa Timur. Jawa Timur. Ya. Nek saiki anu wis rampung apa urung kuliahe? Alhamdulillah sampun rampung, Mas. Wis rampung. Rampung. Tembuhi ta kuliahe? Wonten isi Surakarta. Jurusan Pengkajian musik. pengkajian musik. Nggih. S2 to? Nggih. Wah, S2. Wah, ora hebat iki. Kok jegoknya apa to? Kok jegok? Kaget tok jegok. Wih, kok. Gumon. Oh, gumon to tak. S2. S2. Walah. Wah, ora hebat. S1-ne ning endi, Pak? S1-ne? Nggih wonten Isi jurusan apa? Karawitan. Karawitan. Karawitan S2-ne jikuk musik. Waduh, niki no Bapak Ibu kepengin ngertos pesinjenipun Mas Bayingo racak-racak S1. Niki bahkan S2 niku nggih S2. Nih pojok dhewe niku termos. Kayaknya Mbak Dar sini guys. SSS diwadahi termos. Oh iya. Kayak iki kelasnya wis profesor, upama sekolah kelasnya wis profesor. Betul, guru. Ngono. Guru wilangan guru besar. Ayo no. Guru besar Mbak Darsi. S2. Ya alhamdulillah. Nun sewu wis di bojo. Dereng. Hati-hati. Pripun? Ajeng jenengan wadus niku. Aja timbangane tak kaeke wong tak pangan dhewe kowe kaya. Kuwi Mbah Kong ora urus ya ngono kuwi. Mboten pareng ngeten niku. Lah ngerti ra pareng kok jodoh ki ora kena digolekke, golek dhewe miturut selera lan senenge ngatimu. Nah, ngono. Cocoke nek kados kula ngoten bojone napa, Pak? Tak golekke wong lanang sing ora iso diapusi. Apa kuwi? Wong lanang ki ora iso diapusi tegese memperhatikan karo istri. Napa enten ngeten niku? Yo mung aku dhewe. Wah. Ya. Ya wis kuwi kukupen, Nduk, kukupen. Mbah Kong kuwi kukupen. Rumangsamu sampah kok piye? Ora apa-apa nek Wis golek dhewe wis. Pokoke sing penting tak pucek-pucekke sekolahmu lulus S2. Sampun lulus alhamdulillah. Wis lulus. Wis lulus S2 wis lulus iki. Alhamdulillah. Padha karo mburi geger kuwi Mas Alfian kuwi ya. Ki S2. Oh, pecatan S2. Ora lulus pecatan iki. Yo sabar ya Le ya. Iki ya isih ijen lho, Mas Alfian isih ijen. Sapa ngerti iso dadi jodhone ya wong iki ora ngerti kok ya. Mboten Mas Alfian sampun wonten Oh, jenengan mboten to? Mboten. Alhamdulillah tegese awakmu sadar nggih. Nggih, tegese eling. Aja to anu. Wis pokoke pasrah wae kowe
cukup donga supaya itu jodoh sing amin, apik ya. Amin. Aku tak ngicipi suarane sik. Bawa anu podang kuning. Ayo iki made in Ngawi karo made in Grobogan. Grobogan Purwokerto. Yo sing saka Ngawi sik, Mbak Handayani sik. Monggo. Rizky Handayani. Waduh, Handayani. Nadyan wujud temong peksi. Ya Mbak, ya Mbak. Dimatke ora sawedi. Monggo. Nadyan wujud temong peksi. Piye. Kecil-kecil apa tumbar? Kok iso tumbar? Cabe karo cabe rawe. Cabe iki luwih pedes tumbare lho Mas. Semlenget. Wah, jan suaramu hebat tenan. Nano. Ya, iya. Nane halus manis tur mrak hati. Hop, ganti. Oke, Dian. Ngapa ta? Wong kaget aku iki, kaget iki latahku lagi arep ngusir apa ki ngusir adikku ki lho. Truk anginmu lebokno. Apa kuwi? Cara binyek. Ayo, Mbak Rizky Ainada ganti. Nano. Masih winggan kula Neno. golek isi podang pita Kowe wis S2 apa S1 sih Andi? strata 1 Pak D. Ya. Pripun? Ora sekolah. Jenengan ajeng ragati kula S2. Oh, anak kowe keler-keler ora ragati kowe. Oh, bapakne dhewe raine ngatek ra kopen ya. Ano, ayo. Ibu bengahing atiku nyanding bisa dadi diatur iki sak langgame. Yo, Mbak Rizky Ainada sik. Monggo. Yo, Mbak. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Kaluran aku lagi sing tak sayang. Mumpung miterakanku golek ora krasa. Esuk awan nganti bengi. Iman yen Gomino, ayo.
apa seger garak merangin ayo. Der gampang siter melu. Yo Mbak Handayani. Terima kasih, matur nuwun. Dan piye, Mas Dereng? Wah, ya ternyata ya ora elok ramukal yang wis S2. Nggih, heeh. Pentas iki S1 ya wis dadi. Nggih. S2 S1 alhamdulillah. Mbak Suci ayo rene, Mbak Suci rene. Iki tak duet karo adine sisan. Ayo. Mbak Riki Karismamu. Ah ya, wah ya. Monggo Mbak Suci. Kalih Mbak Kiki. Enggal mriki. Mbak Suci, Mbak Kiki. Penontonane pun ngantosi. Mbak Suci, Mbak Kiki. Mbak Kiki. Mbak Suci kena mriki. Ayo. Penontonane wis ngerteni. Yo Mbak Suci kena nyanyi. Yo Mbak Suci, yo Mbak Suci. Ayo. Wah. Apa? Kowe sewengi kok urung ngadeg dhewe. Kula mau ngadeg dhewe ten mriko. Nggak ngapa? Anu, badhe. Oh, pipi. Bahasa Inggris ngono. Yes. Pakde piye adekku, Pakde? Luar biasa payen pelacer ki agar wis seniman seniwati becik ya dadine ya becik. Ayo no, mesti nutur membawa nama Tulungagung aja nganti ngisin-isinke. Ah iya. Sacek-ceke Tulungagung nek Waranggana mesti akeh apike. Apik tur ya kualitas. Nggih, Ngawi ya ngono. Tur Kuwi sacek-ceke Waranggana Ngawi iki mesti anu apa apik. Nek ora percaya mati kon Alfian iku lho sing wis tau gandeng karo Ngawi ra dadi. Aku mah. Ayo. Iya. Ora ya. Oh, ora. Ning tenan. Iki sing diarani wis iki sing diarani dagangan ngono kemedol. Oh nggih. Swara apik, rupa ayu, pawan becik, tur ya kualitas pendidikane ya dhuwur kabeh. Ah ya mesti no ya. Ning aku nyuwun anu Mbak Kiki tak aturi joget engko sing bawani Mbak Suci. Dadak Bajing loncat engko sing jaipong Mbak
Kiki karo Mas Gareng. Oh. Mau wis wong Pak, mungkin Jaipong kula segel mawon kula kosei panggung. Oh ngono dadi Pak Kiki dhewe. Berarti iki jatahe Kiki dhewe. Kakak kalau sanjang ngoten kalian jenengan lho, Pak De. Oh, ora apa-apa. Iki nek sawerane gandeng kula Enggak apa-apa, ora apa-apa. Saya gelem ora nampa. Ora, mau ning tak penggak aja kowe tok, Nduk. Aku ya tak joget. Oh lah. Iya, ora iki Pak Kiki dhewe kok. Kok nek Kiki joget iki sawerane bagiane Kiki karo Anu Suci iki ta. Kok aku diusulke to, Nduk. Lah nggih. Berarti piye sida melu joget ora? Balu no. Oh ya, melu. Ora Kiki dhewe ta? Hah? Ora Kiki dhewe. Tumon. Oh, saweran. Ya. Ya wes, aku Mas Gareng. Yo, ayo. Ya dibawani sik. Yo, iki jare. Kecempe barato sing gedhe. Tro angin mulbokno. Ya dibawani, Pak. Monggo. Ayo. Monggo aku arep bape gampang derek. Monggo. Ayo. Le, arep ndi le? Le, nunut. Ngopo ta kowe ya? Kae lho nguyuh aku nunut. Ayo kepoyo, Pak De. Wis seben. Mbok titip. Kono iso mudhun bareng kene. Ya wis karek. Apa wis ning kono wae. Kah, ayo. Pomo kleru ora ngerti wong ora mudeng ya, Mas. Ya mesti sing mirsani YouTube ya ngerti wong tekan Jawa Barat barang kok ya. Ya aku sing ora mudeng. Ayo. Mun ketuman. Loh, kok ampun keduman ya terus. Rano Gusti Yo, buka celuk Mbak Suci. Maka, ayo. Mbak Kiki sik. Aduh, abdi lebat ngersan baci loncat kehasana. Aduh kakak abdi Terus, Mbak Kiki.
Gareng. Yo, Mbak Vicky, anu bentar Mas Gareng. Ayo. Mbak Kiki jogetane elok niki enten anu titipan 150.000 diasta. Iki Mbak Suci ya ngono iki. Oh sing nyuwun Kyai Jawa Barat tok saka Gunung Sindur. Kalau mau mirsani kok iki diasta. Nyo, Nduk Suci, Mbak Kiki niki diasta niki tali asih. Ah, diasta. Nggih. Alhamdulillah rezeki ya. Rezeki ya Mbak ya. Alhamdulillah. Salaman sih. Alhamdulillah. Lah, Diem. Ingsun urung entuk. niki anu nggo wedok. Lah sing joget mas sapa? Iki. Lah ya wis kok. Aku mau yo joget lho. Endi? Niki mau Ora eneng kok. iki gara-gara sing ndang Jaipong. Ya aku ora entuk duit. Ora ngapa jatake ngono kok. Kok sing joget metere ngono. Aku ki jane joget ora dikendani iki lho. Oh, Pak. Tak kira arep ngendani, Bu. Oh, pipis. Kurang ajar. Wong iki aja GR sik. Aku rumah aku. Makasih ya Pak Suci. Makasih. Heeh, Mbak iki geger kono sik. 50 ngono. Wong iki ketoke gawene. Lah aku lak pesan nyambut gawe ora dikendani ya lho. Wong nyatane ya. Halo. Ade 50 tak kayaknya. Ha. Engko geret nang koperku. Masamu aku kabeh-kabeh kok. Iya. Wah. Jer Basuki ya mau biya kok Wis ya. joget tamu mau apik lho. Nggih. Wis iki bawaan apik, rupa ayu, Matur jogete nuwun. apik. Matur nuwun Pakde. Alah. Pasti ada maksud tersembunyi lho to 50. Ya Pak Dek to. Lho iki lho. Oke anu ya Pak, geret nang koperku tenan ya anu ya Pak. Lempetno jarike. Lho. Ora apa-apa tekan omah ngisai ya ta. Nepe klambine ngepel ngono. Masane aku pembantu. Lah wong sadang aku tak wade tas kresek kok. Kono kon nggawa koper iki. Aku tak nyuwun ninggal katresnan. Ayo. Arep Mbak Kiki, ayo wis ngapa? sakaremu arep ninggal katresnan karemu ninggal donya Kok karemu. nesu to Pak De. Lah wong jenengan kan joget mboten purun. Aku wis joget yo ki. Pundi to? Kae lho, manuk gemak kae lho sing mari. Lho. Ayo. Coba. Ki ninggal katresnan sik Moh, coba. engko tias coba ras coba tuku. Ora wis to. Ora wis. Yo diaturke. Ninggal katresnan, Cok. Monggo, ayo. Mas Pendor rene Mas. Ayo yo. Nangis sajroning atiku nalika sira
Pak iki. Sing nembang jenengan sing joget Mas Peter. Oh, sik. Mengke Pak, mengke. Ya. Tak suwun rino lan wengi. Jengleke Mas. Mas Gareng geti. Mas Gareng, yo. Ya Mbak Kiki. Mas Peter, ayo. Sing lagi. Boyo. Mas Gareng. Enak tenan iki. Luar biasa iki. Ana tak Sik, aja lo kasih. tenan titeno tak goleki wetonmu le kowe. Oh, arep dilamar. Dilamar Lah golek wetone. tak goleki kelemane kowe. Gawe-gaweke wong tuwa kowe. Iya. Konoan dibeduki, kenekan dibeduki. Mas Peter, Nggih, dalem Bos. coba sampean ning tengah kene. Mang nembang Monggo, Pak. alon-alon Mbak Kiki. Ha, coba. Didelok carane jengleng iki didelok. Ayo. Ngaten. Nano. Yo. Ayo, mang nembang. Nangis Yuk. sajroning atiku. Yup. Hop. Mas Peter. Gane jenglengane pas iki 100. Oh nggih. Ini. Alhamdulillah. Wah, matur nuwun. Iya. Iki lho kowe ngendangi mentor kowe. Aku jegleng. Lah jeglengane pas 100. Pas. Atos ki lho ngerti. Alhamdulillah. Yo. Mas Gareng. Ayo. Ah. Ayo. Nano, ayo. Nangis sajroning atiku. Sawise kon jeglek. Lampune soalnya mati mau. Dadi ora ketok. Mboten ketawis. Lampune Mati. kok bar lampu mati kowe sing tak pateni. Wong ki aja nesu. Aku kowe baleni. Piye? Baleni, Mas. Ya, baleni. Ayo, awas lo Mas Nanda. Nganti kowe ra Ya lho. Arep ngopo kuwi? munggah kemek iki kene apa. Lah malah keculek ya, Mbak. Nganti kowe ora mak der titenono. Ayo. Piye? Baleni. Ayo. Nano, ya Pak. Nangis sajroning atiku. Lampune mati nek iki lho. Lampune mati niki lho, Mbak. Oh. Lampune mati. Lampure mati. Gah. Guyu kowe. Guyu. Ndi, Pak? Arepe tidol. Oh alah Mbah, kok wis. Kira konangan guyu nganggo masker. Kuwi iki watuk tenan ya. Padake. Aku ngene tamu kabeh aku. Ah, ning aku seneng kok disusul karo. Kowe seneng piye wong aku romboke yo. Mas Peter. Nggih, dalem Bos. Piye to? Ngene iki. Ah. Aku jaluk nono. Hah? Aku jaluk nono. Oh, butuh duit kowe. Lah tak rewani kok ngene iki yo butuh duit. Oh. Takonmu ki lho kok. Ora ngerti nek kowe ya butuh duit to. Heeh. Arep go jajan apa yane ra nang bakul. Oh nggih. Sama apa Pak De? Sono layu sing buka. Sono layu kok saya layu. Ora pareng. Ora pareng kowe sing ngejak kok. Iki mau kowe joget tamu apik lho. Apa? Joget tamu kene nang perapatan lho. Kene nggon Bangju. Maksamu ngamen.
Pendor kemajuan. Piye kemajuane apa? Potonge iki cara cah pang. Iya. Ning ki ora pang ki oyot. Oh, lah iki ora ngerti. Iki jenenge potongan mohak. Ngerti ra potongan mutah ngerti ra? Mohak, Bos. Mohak kok mohak. Lagi mohak mehe ya iki. Mohak mehe. Waduh. Wes ra apa-apa, ora dicek bayu ora masalah ya. Iki rambut rekoso kok, Gen. Ngapa? Aku mikir terus kok. Ndi? Kene iki Kowe iki kowe iki ya pikiran kok. Oke, gak pikiran. Oh, sik to karepe piye to rambut rekoso iki piye? Rambut rekoso piye? Lah iki rambut seneng gencirahe rambut rekoso, mula tukule putih. Oh. Iki ora semir. Ya Asli putih. Asli. nggih ya semir nih semir kok utek ini. Semir kok jero. Oh, alami. Alami. Natural. Ora alami. Lha apa? Nek alami kan tukul terus sak nggon tukul turut kebon ngono kae. Iki lho kok kene. Iya akeh cak omong. Pomo ora cedhak omahmu tak biacok tenan kowe. Mas Peter, jenengan kudu sabar. Oh nggih. Iya ta? Sampeyan arep dibacok Mas Gareng, sabar. Gelem ra sabar? Oh purun Nek sabar. gelem yo iki jatah 100 itu wong sabar iki rezekine oke. Alhamdulillah. Inna Allah ma'afirin. Wes aku bacaan to 100 neh. Ada jaminan asuransinya niku bener. Bareng entuk duit jenenge pentor ganti sobirin ya iki. Lah nggih. Wah! Lho. Wong sabar iki subur. Heeh. Ning ngene setia kawan. Nggih. Wong kowe entuk aku rung entuk mbok aku dijalukke. Ora kowe iki yahen apa ya arep jajan ora ning bakul. Wis bengi. Sawang matamu ya Allah. Kae iki bakul kipo kok ya doyan kowe arep ngemang-emang kipo apa piye? Lha wong kari kok njalukke wonge datang ana napa jajan. Ya kowe matur dhewe to karo Mas Bayu. Nah, nggih jenengan Mas, matur sing apik. piyambak nyuwun ngoten ngubyuki kancane. Mas, Piye? lho tak aturke. Niki Mas Gareng ajeng nyuwun tukon banyu. Nggih. Tukang banyu. Nggih. Tuku banyu nggo nyirami iki lho. Kaya wong mati wae. Tekse go tuku wedang ngono lho. Bisa mati. Ora, nek kowe aja mati, kowe tak wet-wet. Serai iso kowe mesti arep ngedeki gareng ning Boyolali kowe iki. Ora. Boyolali wis kok kan gareng. Gareng kok. Wis Nanti anggere esuk kuwi lho. Apa muncul ngepringane gareng pong iki pirang pira? Wah gareng pom. Mas kuwi kancamu ki nganti kerembaka tekan kebon-kebon. Kok gareng punya kok rembaka. Nggih, Bos. Heeh ya. Terus kebon ngen pring-pring lu meneh kancane niki. Iya. Anggere esuk wis nang kuping marake budhek. Oh, kancane gareng Semarang. Lho kan jenenge ya gareng pong lho, Mas. Nek ku yo dadi isen-isen aja nganti ilang. Nggih. Ya kok bocah-bocah gen ngerti kok gareng pong suarane ngono kae. Ya, kuwi sing bos-bos alami iso, Mas. Kuwi lho. Kuwi Lho kok gede. Kenapa Pak Dik? Aku diarani gareng pom. Lho. Kowe kudune kowe ora trimo Lah aku. nggih pripun to Pak? Diarani gareng napa mau gareng pong? Gareng pom. Lah nggih kok gareng pong. Oh ya ora apik kok. Napa potongane kados pong ngoten? Lho ngene, Mbak. Sadurunge neng gareng ngeten Nggih, iki. nggih. Gareng pun tukul. Oh. Wis enek wit Lah biyen. niku lho Pak. Raine ya putih ngono kuwi. Putih, Mas. Malah putih kabeh, Mas. Putih kados tepung ngoten. Makane Nggih. gareng pong. Wah, ngoten ku lho Pak Dik. Aku mau wis jane bocah iki wis apik-apik lungguh kono lho. Kok iso dieret-eret kon rene. Lah ditimbali Iki apa ora ngadekene ra metu gareng pom. Lah ditimbali Mas Bayu apa ya? Mbak Fami rene, Mbak Fami rene. Wis rasa, mi rasa. Lho. Aja ngono. Male dawuh bose kok. Aku rung dikei saweran wis kon maju wah, entek duite. Kowe iki arep nggo apa ya iki sora nang bakul ya, Mas. Nggih. Arep tak go apa-apa lah. Engko kamar kecil iki saiki 3.000. 3.000. Kene Mbak Fami, kene Mbak Fami. Monggo, Mbak Fami. Kene. Waduh, Jan. Mas Pintore beri primane Boyolali ya iki. Beri-beri iki. Oh, beri-beri. Kados penyakit. Nek asli lho, buat aku seneng. Boyolali iki Monggo apa Mas Fahmi. sing apa tukang humore sing nggoni ya iki. Iya. Wis wiwit biyen iki ana Pak Gomblo, Heeh. ana Sugeng Budak, Mas Gogon Suwargi. Gogon Suwargi. Saiki ya kari iki, kowe kok ora sisan.
Aja, iki tak wek-wek tenan lho. Aku ora patek kembrung sumati, Mas. Lho sing ngongkon kowe mati sapa? Kok mbok ora sisan iki maksudmu piye kok? Ora sisa mlebu ning wayang kulitan nderek Mas Bayu ngono lho. Lah pomo kowe Mas ki ya gur gojek karo kowe ya Mas. Oh, Pomo kowe iki mati dhisik karo mati keri iki pilih ndi? mati keri. Ora nang le ngubur, ora nang le mendem. Kabeh wis do bali nang akhirat kowe mung kari cengil-cengil ijen tok. Kowe sapa lal ngubur? Anu wis mati dhisik. Dhisik ya sesuk budal lho Mas. Angel. Apa ngene? Iki ngene iki kudune cara Mas Junedi biyen. Apa? Lah, matamu. Ya ngene Mas. Oh, Ora sah durung mati. Heeh. Mati dhisik mati keri iki jatah Gusti Allah. Iya. Apa ngene aku tak goleki ngirit Mas, mati separuh piye? Kuwi ora kabeh to kuwi. Mboten, Bos. Iya. Anu wong mati sisan, mati separuh iki koso. Ya yen mati separuhne ngene, yen mati separuhne kene sing mati kene. Apa ora? Kedah kok. Iya ora. Ya malah penak kok. Penting sampean bakal waras. Lah iya. Amin. Ayo, sik gandeng iki anu sing putri loro, lanange loro ya tak enconke. Aku sing Mbak Kiki tak enconke Mas Pendor. Mbak Fahmi karo Mas Gareng. Iya, Mas. Apa? Nggih. aku mbok sing produk baru, mosok expired kayak aku. Wah. Aja. Kowe aja ngece. Apa? Label iki lho ning kene. Waduh, Salah aku ndelok. Expired to ya ora. ono label. Wah. Apa? Bangun kurang ajar. Label ini geger kok ning di Koliyonggon. Oh iya. Kuwi labele ning mburi, Mbak. Lho kuwi ngerti. Piye, Mas? Koyo. Oh. Iya. Nggih, paling melok sik anu nyidam sari bawane. Heeh. Dandang gula ayo. Didum Madil. Ayo. Le. Mas Pintor sing dhisik-isik gandrung karo Mbak Kiki. Wis sampeyan tak etuke Mbak Kiki piye Mas Pintor? Umpama anu umpama dadi bojomu tenan. Umpama kula niku dadi bojone Mbak Kiki tenan. Nggih. Geger desa kula mesti. Lah kok saged? Do arep ndelok polahe Pentor mesti. Pentor dapure muntir ngono bojone ayu men mesti ngoten. Wis mbok rasa muluk-muluk kowe di bojo Kiki 3 dina modar kowe. Lah nggih niku lho cirose. Modar ki ngopo aku ora di bojo Kiki di bojo kae iki sentik-sentik aku ki. Nggih Bos di bojo omah kae wis sentik-sentik. Wingi karnaval mah gawe gegerno. Lah ngopo kok karnaval gegel iki ngopo? Lah anak kula dandane polisi. Heeh. Lah sing siji anak kula nang kula dandane tentara. Heeh. Lah kok bojo kula meri. Terus Aku wis dadekke polisi, Pak. Polisi apa? Polisi tidur jar. Wis rasa dadi polisi tidur wis tak poliseke aku. Akhirnya terus melu karnaval, melu numpak truk nih kok. aku yo gelo iku nggah iki mau jane sampe-apik lungguh lho Mas Gareng. Bener asline yo bener. Lah, nggih. Nganyelke anggere omong Mas Gareng. Lah wong kuwi jane upama diplathok suwung ora ono apa-apane. Kok diplathok suwe kene kok papane mbok iki gur kentos kok piye? Lah wong bojo dadi polisi tidur lho. Hati mbok dadi polisi tenan. Oh iya. Wong meri anake. Akhirnya melu karnaval numpak truk, Mas. Wah, bojomu. Wah, nang dhuwur truk iki jengklak-jengklak. Wah, dah kaya sapi. Hah? Kalau numpak truk Tapi mengkal udelmu kuwi. Terus Nganggo pakaian senam kae to, Mas. Numpak truk nang dhuwur. Wah, joget-joget aku ngetutke nang ngisore nggake aku wah. Weh. Akhire ngelakno, "Mah, ngombe ra aku." mah. Bojoku jenenge Gimah. oh iya masa diceluk mie ya. Ngombe ra mah ngono. Ah. Wong bojoku jenenge Sente Gimahwati. Wah, Ning celukane Sente. Sente Gimahwati. Nggih, Bos. Sente Gimahwati celukane Sente. Lakon nyeluk terene aku. Ora. Nah ini kok nggih anu nggih Mas nggih pinter ubet nggih. Budhe niku tenggrian pinter ubet lho. Wis ora salah gagas. Nggih. Marai wae. Aku sesuk
sesuk betulno bojomu ya. Weka. Lah ngapa ta lah ngapa? Ora nek kali gareng neng-nengan nang bojo kula niku. Lah ngapa perkarane apa nang tenan? Wah niki rusuh niki anggere laden ndemoki tangan ra. Ora apa-apa aku seneng lho ndang-ndangane mong. Ya ya diaturke ya bawane. Ki Mas Winar. Ayo. Duh wong ayu. Gandrung iki. Ayo. Kono ditek-tekke kono. Duh wong ayu. Pepujane ati. Suarane apik tak tambahi 50 ya ki. Alhamdulillah rezeki. Tambahi karo rezeki lancar, rezeki lancar. Semoga-moga sing maringi arta berkah barokah. Amin. Ayo, lanjut. Kaya ngene rasane wong nandhang. wis sakarmu akeh karmu sithik akarmu. Karo rasane dadi murid ayo. Wasmara. Anu neno. Ayo. Apa mong awakku dhewe. Hop, iki bar Mas Arifin ganti Mas Gareng. Ayo. Mas. Ayo. Sing apik, oleh 50 ngono kae. Tenan ya. Heeh, weh nek aku 50. Aduh, uang kita banyak ya Pak ya besok buat tamasya ke Tawang Mangu ya. Oh iya. Mas, Besok. mangu. Aja ning Tawang Mangu. Lah, kemana? Ning stasiun Tawang tabrakno sepur. Yo. Awang ya ora apa-apa iki gantian kok ya, Dik. Lah. Sesuk nek tau mangu Nggih. nyewa villa. Betul. Tato 50 villa. Apa? Ngemper to, Bos? Ngemper. Oh nek ngemperin to. Tato 50 iki nek ngemper. Nggih, ngeyuk. Ya, tak dukung. Tak dukung wis. Apa mbok dukungi? Lho, lha kowe ning emper karo Kiki? Oh, nang ngemper nang villa. Hah. Tak aku mbok dukungi aku ora jago apa mbok dukung. Yo Mas Gareng. Anu. Do dewa Jawa Tago. Joko. Wong di Roman apa ora ngopi teh memeti. Aku ki ngelem suarane sampean apik. Apik-apik, kowe wis cair lagi apik. Oh ya, oh yo. Urung cair kok. Yo. Welas ana yu aku ndak ono to yu. Kok sing urung rampung kok. Welas ana mring wa mami. Hop, ganti Mas Pinor. Ayo. Aku Besok. sesek kowe sok meneng ra? Ngapa to? Aku urung dikeki. Ben rampung sik. Rampung mau lagi salaris mbok sawer. Ya ini apa ya arep jajan. Ya ini kira ning bakul otok-otok. Kaya ngomongin cah cilik lho. Yo, tutuke Mas Pinor. Nyandi. Sintrip. Arep nyandi. Arep bandar dadu. Oh iya aja ta. Ya. Ora Ya ngono sabar. cari aku ora percaya. Bariki. Ya Mas Pinor, Mas Pinor. Besok kapan ketekan? Ngono kae. Ah, serasa ngono. Ayo. Lan wong ayu. Dirayu Mas Pinor, dirayu. Kiki dirayu Mas Pinor. Ayo. Dek Kiki, Dawuh Kang Mas. umpama besok kelakon dadi jodohmu. Nggih. Loh, Assalamualaikum warahmatullahi Dadi ustazah seret. Iya, apa? Aduh sapa? Lho, sing ngomong aduh sapa? Kuwi gombal kok ngelapi debok mau kok. Wah. Wow. Kok catak tok. Iya. Mbok jojo bar mbok kolap rek. Lambemu lho, Dar. Ora gawe lap iki nganggo Godhong aku godhong. Kok godhong. Ya dirayu Mas. Mas Pinor, ayo Kiki dirayu. Dek Kiki, Dawuh Kang Mas. katresnanku mung kanggo sliramu. Allah. Napa? Pun kakang nyawang mripatmu katon damar sumunar.
Ya ampun. Irungmu katon memancung ing kambing. Matur nuwun. Janggutmu, Dik. Nggih pripun, Mas? Ngatonake kecantikanmu nyatis. Pamit. Aku yang nyawang kowe ora ketok. Copoten helmmu ya, Dok. Ora. Arta rayu aku helm kok. Helm ndi? Helm di. Sing ra ketok itu. Kok mataku sing beres. Kok gelungan kok helm. Wong kuwi gelungan kok helm. Wah, Ayo, tutake. Ayo Mas Gareng. Arano. Tadi Upama lali ngono kok njaluk jatah. ora iki takoki upama sira nakoda tanpa prau. Kok sing kok kaya diamale kok. Gendang cair kok. Upama sira nakoda tanpa prau. Sat-sat. Lho, klintu Pakde. Kleru. Garwane jenengan sing Tak tambahi 1 saiki. Dawa jerasa sing nyuwun sangu. kowe kae bae. Nah niki garwa tak obati tetes. Nggih, Mbak. Nggih. Ketawise beleken. Ayo. Nyedah. Aja mbok obat tetes, Mbak. Iya, Mas. Ampun mang obat Lah tetes. piye? Moga malam mripate putih kabeh dah. Pun kersane ngoten niku mawon. Oh, Kak, jare ngono kene isu-isu metu pertama harus ditetes. Iya. Dicacari ya semara. Pokoknya su. Ayo langgape Pak Fahmi yuk. Nano. Halo. Gonggomino Mas Anggit. Ya. Matur nuwun, Mbak Fahmi Lenggase. Nggih. Nggih, genti yo Mbak Dini rene, jembrang kene. Mangga. Turuk ya. Ae aoe aoe Etan bali ulang apa sejane
wonten sing ngersake lelagon wewayangan. Wah, iki seneng iki. Favoritku iki. Ya, diaturke Mbak Dini karo Mbak Kiki. Monggo, ya Cah. Diraceki lelagon wewayangan. Monggo. Bar iki anu Mas Gareng. Apa, Mas? Ngaturi sing pun nampi door press ku diaturi mendhet Oke. nggih. Kula ngematke, Mas. Monggo. Ya Cah, diaturke. Monggo ya. Ayo Mbak Kiki. Wewayangan ki karya napa niku putra saka Boyolali Mas Gandung MC sing kepareng ngripta. Oh niki nggih. Nggih. Produk Boyolali nggih. Nggih. Wah luar biasa. Iki ana sing ngersake lelagon Lestari niku sik nggih. Iki tak
aturke sing anu Dorpres. Oh lestarine keri. Nggih, bar iki niki anu monggo Mas, niki ingkang sampun nampi. Monggo Dorpres, nggih. Sampun nampi pemenang Sepeda lipat Oppo Enco 1 tuwin HP Oppo A3X 1, speaker Bluetooth 3 kalian Oppo Band 1. Monggo katuran majeng. Ingkang merasa menang Dorpres tadi ini mau diserahkan, silakan maju ke depan. Monggo, monggo mriki rezeki. Alhamdulillah. Alhamdulillah putih malih. Nika tunggal pirang hadiah Mas niku Mas. 1 2 3. Nika nggih. Sinten malih monggo. Mriki kan cocok. Lajeng baris wonten niku Mas. Wonten ngajeng kados kala wau. Majeng wae niku mawon, Pun. Nggih. Monggo Ya ana putrine niku. Duh jan pancen rezeki ora kinaya ngapa panjenengan. Nggih niku pun jelas pemenang apa jelas ada tulisannya. Nggih, heeh. Sing sepeda lipat sing pundi? Wah, lah iki sing nembang ya tok Dorpres iki. Nggih Mas. Wah, alhamdulillah. Nggih no yo. Niku dayane Pankur nggih niku. Ya. Awong niku dienggo sapa wae kok. Niki pancen wis digonthok kok Mas Gareng. Nggih, dirancang supaya kabeh ikut bergembira malam hari. Nggih no, awak dikancani melek kok ya. Alhamdulillah. Nggih, aduh jan monggo. Maturun lajeng kirang tunggal sinten Kang Dereng niki. Kang Dereng dipun medhot sinten nggih? Sampun Bapak. Apa saya? Sampun nggih. Alhamdulillah. Matur tunggal menika Kang Dereng dipun medhot. Oh nggih, sampun. Oh nggih. Oke. Oh sepeda Pak. Pripun sepeda? Sing Dereng dipedhot sepeda. Sepeda kalih niki kalih lho sing Dereng. Oh nggih sing dereng pedhot kalih, monggo. Sepeda lipat kalian menika. Ingkang merasa mendapatkan Dorpres. Monggo ingkang sampun nampi Dorpres. Oh nggih, sampun. Nomore nggih. Sampun. Monggo, iya diaturke sik iki ana sing sakake Lestari, monggo. Ben diaturke Mbak Kiki karo Mbak Dini. Monggo. Iya, Cak, diaturke. Monggo, iya, Go. Monggo. Sang Dewi Kusa
Terima kasih. Wah, Jan. Luar biasa. Niki Kak mau karangan sapa Mas? Sinten? Sing aran sinten? Putrane Mas Rinto. Niki yen sing aran mboten enten yen bapake bantongane niku enten. Nika pirasarane Mas Bayu niku bapake sing aran lagu Lestari. Nggih. Wah, ternyata pancen go tambah-tambah butekan kok ya. Ya, wong ya golek Terus. golek rokok bapake. Nggih. Heeh, maka Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Ompake yo. Sawetawis satur panglipur Mas Gareng kata lepat Diagung Pangaksami. Ayo bener paring dawuh apa? Boten langkung nggih wilujeng lan sukses untuk HKAN. Nggih. Bincang sanes wekdal menyelenggarakan kongres lagi nggih. Nggih, insyaallah menika sudah menjadi kalender tahunan. Tahunan semakin sukses, semakin terjaga dunia kita. Amin.